Soalnya bala udan nek sida latihan undang-undang ora nyok ora. Sida. Tak marai. Ayo. Iki, carane iki. Iki cokrokan iki diuntir kene ceklik. Kayak terus dipancal. Yo. Kaya wong-wong ae lho. Klik Ceklik kayak dipancal. pancal. Nganggo tenaga to nek yo lho. Lek wis. Sing iki lho. Iki pancian iki. Yo. Yo. Let. Let. Ah, Muni. ya muni. Wis, gas alon-alon, gas. Sik. Gas. Gas sik. Barang adi. Gas sik. Gue terus bar kuwi kayak dipicak sing iki ya. Iki kok kene cecek. Lah kene gue bilang. Gue lagi repot le beceki. Ora gue ini. Gas. Nyeng nyeng ngono. Ora gas ini. Gas. Iya satu. Iki wis dia mlaku alon-alon. Mlaku alon-alon. Digas alon-alon, mlaku alon-alon. Latihan telung dina